kasin kapangan bonang selindang sindir ngaboyong kabopong dene Rama Ibu Maya larase sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri beda sasongko tumadak upacara sindir binayang bayangkari dadi kodangan luhuring bebrayan lan lewane sanggup bagus ande lumut saya patut akhirana padha kegungarungai sora pondok pasrah jiwa upacara sindir binayang bayangkari potongan isen manten kasih ngakak kalhur bening Rama kalenggangan tulisan madhyane jaman dengan sono
Wios Rahajana Skala ing sambikala upacara biwadu dawuh putra kakisahan manten pun kepanengipun rampung pikantuk berkasan para tamu ki para pepundhen para pinisepuh dalesan para tamu ingkang kadhawuh kanthi manggawe dadana skala ing sambikala pun kepareng halo aja dipateni pun kepanjenengan kasmana putra kakisahan manten lenggah mring sak madyane damar kancana bali makut jam 4.45 jumeneng Narendra Mudra jumeneng nata ning tampung sedina dadi ratu ya ning tampung sedalu ingkang sinebut Sri Narendra Ari Sajugaya Sang Ratu Sari. Bapak Ibu ingkang dahat pinantosaken bagi mulya sadawis paripurna upacara biwadu gihange ngeti kadang pisan ugi sampun jangkep mangasra mohan jajari putra kaisar manten mangke temli temabak mangayun upacara pawimahan kapermakan saking maosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kasta panjenenganipun Ustaz Ali Syafi'i kunjuk panjenenganipun Ustaz Ali Syafi'i pun kepanjenengan samata jenengan saking palenggahan sasana biwasasana kala semangga akan monggo